pantat kune. Iye, dawuh dalem Kanjeng Ratu. Ing dina iki aku mung arep mundut. Piye? Ing dina iki rak ing kene lagi komplang. Ing kadipaten Sampang kene lagi komplang. Sangka pamungguhmu ngono kepiye macan kune? Iye. Parang matur lepat nyuwun diagunging pangaksami Kanjeng Ratu. Pancenipun menawi tonitik kahanan ing Sampang Madura menika mboten wonten kawula ingkang cecingrangan kekirangan buka duwen wastra. Sedaya tansah mestuti menapa ingkang dados peranatan ing Sampang Madura. Nanging pancenipun menawi salah satunggaling kadipaten menika mboten wonten ingkang nglenggahi Bawat Agung. Menika tegesipun kaya-kaya anak kelangan bapake. Pramila saking menika menawi saking pamrayogi kula, duh Kanjeng Ratu dipun tampi monggo mboten inggih mboten dados menapa. Angger pamekasan menika inggih sampun akhiring dewasa. Miturut kula, angger pamekasan menika sampun trep menawi melintir kawi bawanipun ingkang sawarga Kanjeng Adipati Langgar singgih pramila saking menika selak mesahaken para kawula ingkang paribasanipun kelangan bapak pramila sumangga panjenengan dawuh dumateng kula lan saking para nayaka praja kinen nyawisaken sedaya pranatan-pranatan supados nak mas pamekasan sageta kawiwaha minangka dados adipati ing Sampang Madura menika. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu, keparenga kula nyuwun lilah panjenengan. Kula badhe nyuwun priksa dumateng paman Patih Macan Kuning. Ya tak keparengake. Babagan apa kaki? Inggih kala wau ingkang disampun dipun ngendikaken paman Macan Kuning kala wau. Kaya ngono. Inggih. Nuwun sewu paman Patih Macan Kuning. Nggih, dawuh dalem nak Mas. Kula saged nampi menapa ing dados pangandikan panjenengan sedaya. Menawi bilih ing wonten ing pamekasan utawi wonten ing Sampang Madura menika badhe cingkrang. Menawi mboten wonten ing kengasta Bawat Kaprajan. Iya. Tegesipun sinten ingkang badhe nglintir panguwasipun Kanjeng Rama Langgar Singgih. Nika kedah pun piyayi utawi piyantun ingkang gesangipun sampun mapan. Tartamtu sampun saged dipun teter kadigdayanipun menapa kasugihanipun. Menawi panjenengan kula wau ngendika bilih kula ingkang trep ingkang jumbuh ngentosi dampar wonten ing Kadipaten Sampang menika. Menika menapa sampun panjenengan penggalih kanthi meneping raos paman? Nggih. Bareng matur, nak Mas pamakasan. Nggih. Sedaya atur kula wiwit purwa madya ngantos usana menika sampun kula tintingi setunggal mboten setunggal. Mboten wonten priyangga sanes kejawen naung panjenengan nak Mas pamekasan ingkang mangkinipun saged ngasta Bawat Agung wonten Kadipaten Sampang Madura. Nanging panjenengan ugi priksa menawi kula menika taksih timur tegesipun taksih enom. Menapa sampun trep awit menapa kula ngrumaosi menawi kasetiran kula menika menapa menawi meranata ing praja Kadipaten Sampang menika mboten gampil paman. Pamekasan. Nggih kula iki. Tak kira kuwi mau ya bener ature pamanmu Patih Macan Kuning. Saiki sapa meneh nggih? Yen ora keng slira sing jumeneng adipati ana ing Sampang ingkang mongko ora ana loro telune ya mung kejaba kowe putraku. Ingkang pantes menika panjenengan.
Turto maneh menawi to babakan Meranata Praja menika mboten isih Sumelang. Kula mboten badhe mendel kemawon kok, Ger. Nggih. Najan dikatoso pundi kula menika sagah dados wrangka dalem. Kula menika sagah ngewangi anggen panjenengan mangke badhe Meranata kanan ing Sampang Madura menika. Oh, oh. Menawi panjenengan sampun sagah rangkani menapa ingkang dados lampah kula sak mangkinipun tegesipun kula pitados sebab panjenengan menika minangka patih ing kawuri antos dumugi sak menika. Inggih. Sampun dados prasetya kula. Sabaya mukti, sabaya pati. Kula ngaturaken agenging panuwun menawi mekaten paman. Inggih, inggih Nak Mas. Tak jaluk yen kowe kuwi mau wis matur sing kaya ngono, yo tak jaluk kanthi tenan anggon munyang kuyung karo pamekasan. Nanging Kanjeng Ibu rak nggih lila legawa menawi paprintahan wonten ing Kadipaten Sampang menika kula ingkang nyepeng. Ha yo mesti wae putraku kuwi mau rak yo mung siji. Kang Slira to mulane saiki ngene nggih pamekasan. Sadurunge Kang Slira kuwi mau jumeneng Adipati ana ing Sampang. Moro aki Kang Slira kuwi mau nyuwuna palilah marang pamanmu Trenggono ing Demak. Oh. Ngaten nggih. Kaya ngono. Nggih. Menawi panjenengan paring pangandikan lan ugi ndhawuhi kula kedah ngadep wonten ngarsanipun paman Sultan Trenggono. Kaya ngono. Menawi mekaten pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Mugia dados piandel kula lampah lumampah wonten ing Demak Kinto. Kaya banyu mili pangestune Ibu Tumrap Kang Srira Kaki. Inggih. Moro aki mumpung isih esuk ing mengko Kang Srira bakal pinanggih karo pamanmu Sultan Trenggono matura yen nyuwun iki palilah bakal jumeneng ana ing Sampang. Oh ngaten. Inggih, Ibu. Menawi ngaten paman iki sakmenika kula badhe nyuwun pamit. Kula ugi nyuwun lilah beto sak bergataning prajurit wonten ing Kadipaten Sampang jampangi lampah kula wonten ing Demak Bintoro. Aja nganti keri nggawa prajurit ning aja entuk melu mepu ana ing kasultanan ya. Inggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Ibu. Sing ati-ati ya. Sing ati-ati. Paman, kula nyuwun pamit. Dimanggaken dengar panjenengan. Kakang Patih ngadat. Isih tau dalem kajurat. Kok kaya-kaya rasane ngatiku kok ora tega. Mula ayo, aku derekno, aku bakal jampangi putraku Pamekasan tumuju ana ing Demak. Kula aturi manjing Joli Jempono kula ing badhe tuturi Kanjeng Ratu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Munjuaken puja saha puji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang sampun paring kanikmatan lan kanugrahan dumateng dika saha kula. Aramu Sunan Kudus. Nuwun katimbalan Sultan. Sultan. Menawi dipun wastani ing Demak menika sampun tentrem. Nitik sadaya para sentana nayaka ingkang sami ngabiyantara wonten ing Kasultanan Demak. Ing mriku sami sedheku mari kelu nenggo dawuhku. Nanging Rama Sunan Kudus kula rumaos dereng marem sobagyo mulya menawi saestripun kula mboten pirsa menapa to gotekipun sadaya para kawula ing Bintoro Rama Kudus. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
awit sedaya kula wau berkah dalem pikantuk ridaning Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wiwit saking ngersa dalem Gusti Allah sampun peparing pinten-pinten perangan minggah penyandalem Kanjeng Sultan mandhapipun dhateng Kedrah wonten ing Kasultanan Demak mekaten sampun ketingal awit saking sayuk rukunipun kawuleng Kasultanan Demak kerukunanipun Kedrah-Kedrah ing Kasultanan Demak ngerso dalem ngasto songsong agung payuing negoro wonten Kasultanan Demak langkung wicaksono adil tumrap kawulo makmur tumrap sedoyo kawulo ing Kasultanan Demak. Alhamdulillah Rama Kudus inggih gandeng pepaan dari Satya Poro Putra ing Bintoro Samyo Ngabiantoro kepareng Rama Kudus lenggah ingkang prayogi marang putra-putraku ing Bintoro kabeh wae. Niki nggih. Aku mundhut. Palapuraniro jeneng sira ndak utus. Nganjang sono wiwit sangka ing pradisan munggahing paredhit. Panguripaning kabeh para kawula ing Bintoro apa isih ana kang padha cecingkrangan? Moragi ndak keparengake padha matur sowang-sowang. Kanjeng Rama, pareng kula matur. Karepet. Panguripanipun sedaya para kawula mandhapipun wonten ing Karang Pradesan sedaya sami ayom-ayom tentrem boten wonten ingkang kacingkrangan. Kaya ngono. Hadirin. Penangsang. Iki paring dawuh Paman Sultan. Sira ndak gadang-gadang sira ndak golo-golo. Sira bisa mbetengi ing Bintoro. Mbok menawa ing mangkune ana telik sandi upayane mungsuh kang ing kono kepengin gegempil marang kawibawan ing Bintoro kepiye to niki? Lha iki wonten dalam sewu. Paman Sultan menawi wonten ing Demak Bintoro tasih wonten penangsang. Mboten sisah kuwatos. Mboten-botenipun para bupati pemancat ingkang piyambakipun badhe wantun njungkeng kawibawan napa malih kok wani menkang peranatan dereng kemawon nembe ungup-ungup pengin blengket wonten ing Demak Bintoro sampun badhe kula rampungi langkung rumiyin. Alhamdulillah jalaran ing Bintoro mono kanggo ngeyup kabeh para ulama kang ing kono padha nyinau sanguning urip dalane ngepati aja nganti ing Bintoro kuwi tuwuh dardah dimen Bintoro ku bisa ayem lan tentrem penangsang. Iki nyatanipun ngantos kalenggan menika negari ayom-ayom tentrem mboten wonten bupati pemancat ingkang tumindak cecengilan badhe wantun dateng pranatan ing Demak Bintoro. Pun paman nelake gedening panuwun marang sira ewon dene penangsang ora lerwo marang jejiban penangsang nengenake marang tanggung jawab lan katentremaning Bintoro. Lha iki gagak baning paningron sira lungguh Kang Prayoga. Kakang Wonosalam. Nun dawuh dalem
menawi pratelanipun sadaya para putra ing bintara kados ngaten. Nanging kula ugi dereng pitados saes pramila kakang Wanasala. Dika minangka sesepuhipun para putra ing bintara dika ingkang wenang kula wentah sadaya para putra estunipun kados pundi swasana ing bintara sagatuk ing manah kula Kanjeng Sultan kula aniti sedaya putra ing bintara mbok bilih mboten wantun ingkang ndangak dhateng dawuh sampeyan dalem jalaran ngaten Kakang Wanasala iki jejeg doyongipun ing Kasultanan Bintara menika mboten wonten tangan kula piyambak nanging jejeg doyongipun negari ing Bintara menika saking panyengkuyungipun sadaya para sentana nayaka lan kawula ing Bintara niki Rama Kudus Kanjeng Sultan paring dawuh nanging estunipun kula ngerat pradoto wonten ing Bintara menika nggih remen nggih mboten nalaripun menawi kula ngemuti lelampahan-lelampahan ingkang kawuri ingkang sampun lumampah wonten ing Bintara kados-kados kekes raos kula Rama Kudus dan dalam setunggalipun Sultan yang dalam setunggalipun pengayoman saged angayomi angayemi abdil polomarto tumrap kawulo saged dipun westani penjenam niko nampi amanah saking ngerso dalem Gusti ingkang Maha Adil mekaten jangkepipun kaping kalih sliro dalem nelakaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan tumrap mbakyu pinanipun Kanjeng Sultan wiwit saking Mas Nyawa Mas Kencana mekaten iki awit sampun paripurna paring palenggan saya malih menawi panjenengan dalem ngendikaaken setunggalipun ratu setunggalipun sultan menika warnen menika wonten unen-unen ingkang kados mekaten nanging jejeking pemerintahan pengadilan pengayoman sultan gadai panguwasa ingkang tanpa winates wenang murba dhateng kawula mboten kawenang murba wontenipun kawula dhateng sultan menika dipun esti dipun tindakaken ingkang saestu nggih mugi-mugi ngendikanipun Rama Kudus saged kula esti ugi saged kula terpaken dumateng panggesangan kula dados pengayoman wonten ing negari Bintara nggih Bintara nampi kanugrahan menika putra kepurunan kula pun pamekasan saking Sampak nggih kepareng badhe kula purba lenggah ingkang prayogi tole pamekasan inggih kula paman Sultan Trenggono Janur Gunung Kadingaren jeneng para sowan ana ing Bintara ora bebarengan marang Kang Mbok Ratu ya Ibu. Sira sowan ana ing Bintara kuwi mung tinju nglangke apa pancen ana kawigaten to. Nuwun nggih Paman Sultan. Mm-hmm.
Sakderengipun kula matur sungkem pangabukti kula kunjuk wonten sandhap ampean dalem. Alhamdulillah. Ndak tampa to, Le, ora liwat pujo pangestuning paman kebat tampanon. Inggih. Sanget anggen kula nyandi. Mugi dados berkah kula. Amin. Paman Sultan tebih saking Sampang Madura ngantos dumugi suan wonten ngarsa paduka wonten ing Demak Bintoro menika. Sejatosipun kula menika dipun dawuhi kaliyan Kanjeng Ibu Ratu Kencana. Apa ibumu gerah? Mboten. Lah banjur sira dinawana? Kawontenan ing Sampang sak menika nembe gotang. Sebab dereng wonten ingkang nglenggahi bawat panguwasa ing Sampang. Lajeng kula penutus kalian Kanjeng Ibu Ratu Kencana bilih saged ngadhep sawan wonten ngarsa Paman Sultan Trenggono. Saperlu nuwun sewu menika. Iya. Kanjeng Ibu paring pangandikan dumateng kula. Menawi kula menika ugi tosturasipun Demak Bintoro. Bener. Bener. Mila sowan kula kula ugi badhe nyuwun hak waris wonten Demak Bintoro. Piye? Astagfirullahaladzim. Pangapunten, Sultan. Boten perlu kula bilasi. Nembe-nembe menika atur pun nangsang anak murid kula. Nama menika tanggel jawab. Awit saking lancangipun atur kunjuk dateng panjenengan. Nyuwun hak bumi warisan. Nadyan to pamekasan menika turas turunipun Ratu Mas Kencana, Sultan. Wedrah, wedrah, wedrah. Menika mboten ngomongaken pamekasan. Menapa mboten dados kriwikan dados grojogan? Nanging Rama Sunan, menawi kula dulu aturipun pamekasan menika dereng wonten kerampungan. Menika sampun nelaken badhe misahaken antawisipun Sampang Madura kaliyan Demak. Misahaken dhateng sedulur. Nyuwun hak waris. Lah, muntapipun penangsang menika leres. Nggih. Bumi wonten Demak menika kathah ingkang gadhahi menika mboten saged karembak dhateng Kasultanan Demak, nanging para wali-wali, para sunan-sunan menika kedah ngempalaken. Nanging menawi perkawis menika mboten ninggal kakendhelaken, menapa badhe wonten bentak sirah antawisipun para putra? Panjenengan utusan kemawon sinten menang? Ngemutaken penangsang kalian pamekasan. Karep sabda katimbalan Kanjeng Rama. Ora ana wong kang gak percaya sakmene sira karebet. Sira ndak dawuhi. Duanen antaraning penangsang lan pamekasan aja nganti tuwuh dardah, nganti tuwuhake pepati. Ngestokaken dawuh pareng medal pasilan. Sing pinter anggonmu nyapit. Rama Sunan paring dawuh. Ugi Rama Sunan kula aturi merepeki lari kekalih kala wau. Sampun ngantos sami paduden. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Wonosa, nggih dawuh. Dipun bibaraken pisuwun agung sendika dawuh Kanjeng. Ayo ayo Kanjeng.